Duh Kanjeng Rama Prabu kalilan matur sisip nyuwun gungi samudra pangaksami. Ya Utara bakal matur apa? Nuwun sewu. Kanthi lelampahan ingkang sampun kababar satemah kula saged mawas diri sedaya pakarti ingkang dipun tindakaken dening warga agung Wirata. Mangka Wirata menika negari ingkang ageng lan kuncara. Ananging para satriya lan senapatinipun ringkih tanpa daya saksampunipun dipun serang kalian mengsah. Kula mboten saged nggambaraken menawi Jawata mboten paring pitulungan lantaran para Pandhawa kula kinten Wirata sampun tamat sejarahipun. Pramila saking menika Kanjeng Rama jumbuh kalian dawuh paduka rumiyin. Paduka nate paring dawuh bilih nistanipun menungsa menika menawi mboten ngertos dumateng kesaenan lan ugi mboten ngerti kalian lelabetaning sanes. Dinten menika Wirata keputangan budi kalian para Pandhawa pramila prayogi enggal dipun upaya lan dipun upadi wonten pundi papan dunungipun para Pandhawa. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Narendra mbak marwa sing sang ratri gumulung mangrempak ing madya ratri gumulung mangrempak ing madya Pura Gurnita kakiri-kiri arak bumi pragampita baladala jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara bener lan kepara nyata kabeh kang dadi aturmu kula kang mangkono Haryaseta dina iki aja wedi kangelan jeneng sira ndak perintah goleki papan dununge Pandhawa paribasan jagat iki ubengana aja nganti bali yen kowe durung nganti para Pandhawa bali marang Wirata Seta.